Oke, damkar tuh teko. Oke, mobilnya tuh. Wah, yo bingung tenan iki lur, sik koyo ngene iki nyatuan wong-wong iki. Aku yo melu wedi. Lha nyedok yo ale gunine iki. Kaya ngono iki gunine njrup. Lha iki sing lor wis kena dhisik Mas ya. Heeh. Aku ning kene romo. Nah iki wong-wong bodho bingung lur iki lur. Iki bodho bingung merdane ya. Bodho kepyo dalane kabeh ditutupi wong delok. Iki aku ndung ngulek ning pinggir. Nah iki lho alhamdulillah teko lho lur. Damkare wong-wong bodho warem. Kon mundur kabeh iki. Teko damkare iki. Kita pergi. Wah, nanti kalau damkar itu gede loh. Kayak ngomong kau dong mikir gitu. Mari wes ngomong. Ini nih wes ngulan nih. Oke, mobil damkar ya. Aku kena mikir. Resik kurang aku mang lebu. Nggih. Lha nggih, kula wau lebet telas sok tenan. Wes damkare yo anu yo.